Masa itu penatarakan akan ibu. Sanipun Bapak Ibu sagung para tampar nengnya Babili semoga ingkang sampun cina ketotoran tinggaran diberapi kanthi mardu mardikan bale tansah but celaros ewet lan pegawet sepakat anggenipun kekadangan sinambi midhangetaken lagu-lagu saking kanca-kanca permata campur sari. Amor
Sampun nggih Pak RT. Pak RT sibuk. Aja matur nuwun menika sampun paring Cehna Tresno, Pak Lurah ugi, dulur-dulur kala ingkang megati ugi Bapak sisih mriku nggih. Lan ugi Mbak Bilih katur dumateng karsanipun Bapak Ibu sagung para lenggah. Semoga sepisan malih Mbak Bilih ingkang sampun Cina ketata rangking daran diberapi kanthi mardu-martikane menggali lan ugi Mbak Bilih ngaturaken matur sembah nuwun rawuhipun panjenengan sedaya ndadosaken saka bingkang menggali bebeneng kula Bapak Basuki sak keluarga ingkang hamengkugati. Mugi-mugi anggenipun Bapak Basuki sak keluarga ingkang bugati tansah manggih rahayu lujeng para madyasana kalis ing sambekala. Mboten kata lupen tumulan pangestunipun kagem teman-teman sekalian, Mbak Bilih benjang saged dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Menika tasih sesarengan kalian kula sak kanca menika saking New Permata Campur Sari Ringkes. Menika wonten sawanipun saking Silvi, yuk tak turi maju cayu.